Nangkrange kateran ya, Pak ya. Nah. Ramli wong kulino. Eh, Pak sepiro kae, Pak? Ora akan masuk, paling ora mati. Iya, Mas.
dipacu kudu ne. Gol. Nah, ora ndak ngene ya bare bengkong ya Mas ya. Menra kejepit piye Mas? Ganjel ngisor. Diangkat. Wah, ya abet diangkat. Lah mung anu sungkut. Lagi mandi. Dicokot ngangkrang kroso ora Mas iki Mas. Kroso ya, Man. Tukang graji bedino iki ya tetep ya kroso to. Wah, tenan ngangkrange. Nangrange ra ngmati ya Pak ya. Jane dian tenan e. Ya.